paripurna anggenipun temanten putri. Oh iya batu. Nuwun inggih pangestu dumateng Kanjeng Rama. Kayak bejo. Anu to. Tumapaking adicara temanten kakos nyuwun Temanten jumbleng. kakung. Apa nggih? Oh ibuke halus. Lho. Oh tak juwatos ndasmu. Nah, wis duwe dhewe kok. Karo ibuke dhewe lho. Lah ibu yo gak pareng. Ibu ki titiane bapak. Aku. Pisan sekali. Bapak. Bapak. Le, Udengan iki mu ya. Mbiyen nang siswa budaya kaya wis diwarahi to udengan iki. Piye ta? engko suwi tenan lho. Tak privat iki. Jane balenono jane. DPR Sapa? Warana Tik, Warana. Warana. Kakange. Kita kuwi arep ngepek bojone kakangmu kita lek caramu kaya ngono kuwi. Nah. Iya. Wapi malah pantes sampean. nah Ada kawanan lu. ono amplopku Kowe iki aku lagi gumun karo panjenengan wong loro iki. pripun Gus? Jenenge pelawak kok multi talent apa-apa kok iso. Tembang iki judule lak aku bingung dadine. Loh, Iki tembang apa ngarepe kan lagumu apa kae mau Gondeli judule? Tresno Lah karya kok- saya. Lah yo Gondeli Tresno kok kanthi teko cendol dawet ki lho. Memang satu Apa nada. Tresno ki enek dawete? Mboten, cinta itu adalah satu nada koyok dene ora kok sego tok sing campur. Heeh. Ning lagu niku nggih wonten campuranipun. Aku ki nggumun lho apik lho iki mu kok sambung menyambung menjadi lagu iki mu apik. Loh, pripun to? Bareng entek-entekane iki kok terus Cahayu Cahayu lagi entenono apa ki mau? amplopku. Berarti Tresno kuwi kena dituku. Boten tegese kula Lah ngopo kok kula amplop? niku menunjukkan bekerja malam hari ini nafkah saya untuk istri saya. Lho, sing Cahayu ki istrine sapa? Bojone Mas Luduk. Lho, lah kok istri saya ki lho. Loh, nggih jenenge nek sing nembang kula lak nggih bojo kula to, Mas. Wong ngono. Nggih. Bojone dhewe-dhewe. Nek ra ngono apa bojone kancane apa? Mas aku Oh, iso. apik lho, tapi ya aja amplop lah, Loh. paling ora ya antenono. Oh ya tak gantine nek no. Nah, sing ora amplop. Dadi ketoke Tresno ki ora dituku ngono. Tresno ki sing asale saka Ganten. telo ngono lho. Cah ayu. Ya tuk aja kaya adikmu ya amplop ya apa ya. Cah ayu. Nyambung. Wah, wis nyang ngombe. Terusno. Cah ayu. Dampanono pusakaku. Lah Iki malah bleset lagi. iki malah to the point lho iki malahan. Ya Dadi bener. esensine wong Tresno kan kuwi. Wah, Kembali ke misi semula kan ngono. pancen bener nek ngomongke kowe tampanono pusakaku pancen manten sak karone iki wondene kaya nggon Kediri kok, Mas. Bener kok. Kediri. Iki no. Maksude? Dewi Sekartaji kali Panji Asmara Bangun. Oh Panji Asmara Bangun. Ora ngerti. Cerita Jenggala Manik. Menika leres. Oh. Kula Mbak Merika kalian Mas Haris ki wondene kaya Panji Asmara Bangun kalian Dewi Sekartaji. Sekartaji. Mula ki apik tembungmu terakhir. Maksude piye iki? Tegese temanten pun kene to kon dadak rono nyabut. Bene to wong suwi ra Wah, petuk. bene kene wong stenggone dhewe-dhewe kok. tegese temanten putri menika kados Dewi Sekartaji, Mas. Kondene Sekartaji kuwi ana werdine apa? Dewi menika wanita, Wanita. wedok, Sekar menika kembang, Heeh. Taji menika entup. Oh. Dadi paribasan temanten wedok menika kaya kembang sing seneng dientup. Lho. Oh ngono. Iki. Lah. Kondene Temanten Kagung Mas Haris. menika kados Panji Asmara Bangun. Lho, Panji Asmara Bangun. Nggih. Heeh. Panji menika pusaka utawa gaman, Heeh. gaman utawa pusaka, Heeh. Asmara menika seneng, Bangun menika tangi, Mas. Wow. Dadi temanten Kakung menika nyun pangapunten, paribasan duwe gaman sing seneng tangi.
Terus akhirnya gaman kuwi fungsine nggo ngentep Dewi Sekataji. wong ngono, maksudnya tangi nalare. Tegese Wis to ning kene aku dadak rono nyap. Dene to. Ning kono ya ketok kene ya Kliti. ketok. suwira petuk iki lho. Aku kan suwe ra petuk Suwira karo petuk karo Mas Gareng kakangmu. Apa kok kene iki ra ketok? Wong kok kene ya mbok. Ya mau tutupi lho, mau Ya tapi tutupi. komunikasi ki penting luwih cedhek ki luwih penak ngono lho. Ben chemistry ngono lho. Pak Katijan nika ngrawuhke panjenengan Heeh. nganti kula kali Berarti Mas. Pak Katijan ki dolan ning Blitar, Heeh. terus Mas Gareng digorene ngono. Lho, Ngrawuhne ngono. piye to iki? Aku ra melu iki tutukno wong loro. Wong Mas. loro ki budale ora semayanan to kowe iki Mboten, jane. mboten. Kula apike nek teng panggung tok. Wong ngono. Ning ngisor piye? Ning ngisor piye? Ning ngisor dhewe-dhewe, Mas. Wong ngono. Mbok ya rukun ning ngisor. Parukon piye ngene iki klambi padha gentenan tekku kadang digawe iki. Lah Kok terus? jarik ya gentenan ra ngerti jarikku ya digawe iki. Lah kuwi sedulur kok ya. Sedulur apa? Blangkon, Iki- blangkon iki- gentenan, gentenan ya ora udeng ngerti kuwi. ukurane. Ngono lho kowe kok nesu karo aku masalah ya. Ya lesu lho. Moto kita dalam hidup rumah tangga atau hidup kita dalam berkeluarga. Selalu Kuwi ya senasib senasib serumun sepenanggungan. apa sing tak duweni? Aku yo melu duweni. Apa sing tak rasake? Aku yo melu ngrasakne. Lah apa salahe? Klambimu yo klambiku, klambiku yo klambimu, blangkonku yo blangkonmu, blangkonmu yo blangkonmu. Ukurane ya padha. Ngono nyilih bojomu rong dina ra mung silih. Lah iki sing dadi masalah iki. Ngono kok jare tekmu yo tekku, tekku yo tekmu. Kuwi jane arep tak silihke sampean gandeng disilih ki rung balik. Anu bojomu tak sampean dadi sekartaji ya, aku ya ngono terusan. Rumangsa. Rumangsaku bojo kuwi ora kena disilih-silihke. Loh, Mas, tegese tak silih niku nyun pangapunten. Heeh. Bojo kula kan lara. Oh ngono. Dadi ning omah ki ora sing masak kula nyilih bojone Kritik takon ngopeni to masakne bojo kula Wah, ngono lho. Mas. layak aku mau ning omahmu bojomu ra tek penak. Loh, ngaure penak kok gendeng jane kuwi. Ora tek penak itu tantem ndasmu lah. Lah ya kowe omong piye ngono lho. Kula nyilih bojone niki to, Pak. Heeh. Karep kuwi bojo kula lara, Heeh. kula kenting omah rong dina takon masakne nggo masakne bojoku mergo sing ngewangi bojo kula prei ngoten Lho lho. kok kon masak. Lah iya layakno aku mau mampir ning omah Blitar kok bojomu ra tek penak. Tak jejeg Ki lho. piye? Lho, Ki piye? bojo kula penak. Wong aku ndek iso ngi pinduk. Maksudmu ki piye? Ora penak wis mbok rasane. Wah Ora berarti penak kowe ya, Pak. prinsipmu pas Wis ora nek rasane. Indo. Kaya Tembung arep ki dicernasik. penak ki apa? Sampeyan lak ngomong nek lara to mergo aku rono Iki bojomu ra tujuane tek apa penak ki ki bersih awake. desa? Tujuane Paling ngeten, ora kula tak tanglet. diperiksake Lah iki, nek tanglet secara sampean. medis, Ono apa? secara Tanglet jenengan. ilmu Apa? Jawa kedokteran Bersih desa. dikeroki. Ngopo Dek, kok iki tak desa nek roki, bersih tak bersih roki desa ngomong ngopo kok gak nyapu Sik, bareng-bareng. bojomu iki kodhok kok piye kok ya? Bersih. Kenging napa? Kowe kok ngawur nomor wong kok Pak ya. Katijan Iki kan iki bersih ngeke desa. piyayu. Ngapa ben resik kok gak nyapu Iki bareng. ajate Ngapa kok syukur. wayangan anggap Kula dagelan ya ta? didongake rezekine sing diarani sempulur bersih desa. karo keluarga iso Akur. akur tur saya-saya paringi panjang umur sok iso dintaske ana ing kubur insyaallah kabeh keluarga temu makmur ngono lho awake dhewe iki melu seneng acarane lak tasakuran Tasakuran. Mula Dauping dideleh- pinanganten. Nah, mula dideleh ning tengah ratan Nah. ora ra ngerti sebabe nyapa kok dideleh tengah ratan Gome cilik ya. Kok iso omahe cilik gedhi. wong daleme piyayi Mergo dekek ning rumah ratan, tengah ratan mergo ora enek halaman. Nah. Ngono lah. Mula aja disawang kuwi ora duwe halaman. Sing penting niat saka pangeran kuwi wis dicatet. Nah, Ngono lho. ngono lho. Apa iki? Lho. Wis dicatet ngamal jariah iki Jare wis Pak dicatet. Katijan. Heeh. Ayo, Karo Bu. Bu sapa Bu Katijan? Asmane Bu kowe urung petuk ta? Aku dadan ning mburi ya, Pak. Lah waya dandan ki ning ngarepe penonton. Liwati wong akeh mesakne ndelok engko tak liwati marung. Sing kakung asmane Pak Katijan, Sing sing putri Bu Markati. Nah. Markati menika Tik. Tik Bu Markati. Ah. Menika ya jos. Jose pripun? Gelem dadi bojone Pak Katijan. Piye Tuh, to kowe iki kok iso? Kowe engko tak kowetak rumah Iki saku. ki acarane Nggih, mantenan. muga-muga Mantenan. Manten. Muga-muga Bu Markati kalih Pak Katijan dadi temanten sing sakinah mawaddah. Cangkeme. Kowe iki jane ra maca undangan po. Nyapa lho jane? Kowe iki salah tampa. Ingkang sampun dipun lenggahaken wonten ing damparing keprabon tumuju wonten ing samudraning bebrayan temanten kakung ingkang paring kasebat Mas Aris temanten putri ingkang dipun sebat Mbak Rika. Iki salah kowe.
Mulane aku mau nyapa Rene kok. to wis tok dadak runun neh. Ayo pene to kaya. Aja omongan karo aku penak. Tak betok ndasmu. Sak wong loro nek gelut kaya. Mulane sing tak dongane Pak Katijan karo Bu Nah. Markati iki sebabe apa? Sebabe biasane manten anyar menika sok kala diomongi kaya ngapa dilungokne kuping tengen ditokne kuping kiwa. Oh ngono. Wong tuwa menika dadi tulodo Pak Gareng. Iya. Wong tuwa ki dadi tulodo mulane sing dongakne wong tuwa, mulane sing didongakne iki Pak Katijan kali Bu Markati, muga-muga dadi temanten sing sakinah mawaddah warahmah, ben dadi temanten sing awet, ben dadi contoh anak lan mantune. Alhamdulillah. Ngono lho. Iya iya. Dadi anak lan mantune iki nyontoh wong tuane Pak Gareng. Nek wong tuane sakinah mawaddah warahmah, Anake bakal nyontoh. Ning nek ngono. wong tuane utawa maratuane iki bubrah, kuwi ora iso digo contoh. Mulane sing didongakne iki bapake lan ibuke. Oh iya, Ngoten lho, Pak Gareng. Sok kapan-kapan aku tak ndongake ngono ya. Lho nggih no. Sing tak dongakne Wong tuane. oh. Anake mbok dongani kaya ngapa? Sok kala ki aleh ora mandi manten anyar ngono kuwi. Manten Sekolah anyar netet, sik demen-demene to. Sik seneng-senenge Pak Gareng. Nun sewu niki. Wong ki lek sik seneng-senenge diomongi kaya ngapa ora dirungokne. Lho, Ha iki lho. Ngono lho. mula Pak Katijan kali Bu Markati. Didongane muga-muga Pak Katijan karo Bu Markati dadi temanten sing awet paribasan kaya mimi lan mie goreng. Lho, kaya mintuno. Kowe anggere Kowe- jebles condongmu. Kowe iki dirungokne tenanan terus urip jebles Usia iki kaya. pernikahan itu Pesta. bisa diperingati. Pesta. Nek Bu Markati kali Pak Katijan insya Allah dalam membina rumah tangga Ah. dengan usia 25 tahun. Kuwi kawin perak. Nah, Ngono lho. kalau menginjak dari 25 tahun 50 ke tahun kuwi bisa dinamakan kawin mas. Mas, heeh. Nek Mas Gareng Pernikahan mas, pernikahan perak niku penting. Jenengan kalih garwane. Wis ping 75 tahun. nah, Apa menika kuwi? pernikahan seng. Tak kuwetak rumah saku. Dadi wis karaten. Aluminium to rumah Kowe iki saku. sembrono. Lho iya lho. Dadi nek Wes, ngomong manten. Ngene. Ah. Rasa ngomongi kowe. Lho, Lek ngomong manten rasa nuturi. Lah nyang apa to wong dhek ya urun donga kok ya. apike Dhek iki butuhe ndongake lho klitik iki. apike wong kuwi nek Ngono. wis ditimbali kuwi paring pangucap utawa ular-ular. Merodo sing kagungan dalem, Lah, bahasa- mulas sing duwe omah. Pituwah kuwi penting. Nah, Wong manten ki kudune kepiye? Rasa nuturi kowe. Lho. nyang apa to? Wong ki oleh nuturi ning kudu ndelok jati diri. Maksude? Jarkoni iso ngajari nek Iso kudu iso nglakoni. nglakoni. Kowe ape nuturi kowe? Keno wong piye panjen ditanggape. Ya kudu dituturi to mantene iki ben atut runtut-runtungan nganti Dados sekali aja kali ninen. aja nuturi. Lah nyang apa? Wong keluarga merah harmonis ya. Kok nuturi manten? Oh dhek ra harmonis ya? Hei, sikok bagi duo. Mas Wes, Haris. Ora harmonis ta iki? Mas wes. Dian. Uang ki sebagai seniman, itu kita harus berbicara dengan realita. Nggih, nggih. Nuturi jarkoni, Nggih, iso ngajari ya kudu iso nglakoni lan ngapunten. kudu bisa nyontoni. Ngapunten, Mas. Kowe kok arepe nuturi manten? Nggih, ngapunten. Wong kowe iki nun sewu lho. lakune dhewe. Bener iki, bener iki. Ngapunten Mas, ngapunten. Wong Oleh, sesuk Mas. nuturi wong. Kadang-kadang Seniman oleh ngomong sing nuturi oleh, Mas. Bijak. Bijak, nuturi bijak oleh. Tapi kudu ndelok latar belakangnya dhewe kaya ngapa. Panjen wong ki sok kala Lho, iso iya, apik no. ning urung karuan apik. Iya, no. Nggih. Bener. Wong ya aja sok nuturi. Nggih. Wong kuwi ya butuh tutur-tutur. Lah. Ntar keluarga ra harmonis ya. Kowe iki keluarga ra harmonis kok tutur-tutur Pancen kancane nggih. iki lho. Lakon Kowe iki iki dhewe. jenenge Wong wong iki- iki lek iso nuturi iki ya mergo iso Lah iya lho, Mas. nglakoni. Wong penting kok. Kok- Dadi seniman iki aja kamuflase. Nek salah ki aja panggon ning Lho, iya, ngarep. no. Iya. Kowe Ajari. wong ki nek salah ya ngaku salah, aja salah njur ngaku bener. Nah. Iya kuwi jenenge Payangi ketoke mbok totoni ya ana sing salah, ana sing iya. kebener. no. Salah kok ngaku bener kuwi jenenge Sepurane, egois. sepurane, Ora iya. oleh nuturi. Dadi antarane Mbak Rika kalian Mas. Wis ora nuturi. Lho. Lah piye to Mas? Keluargamu ora tentrem. Geger ae. Heeh, ketok wajahe Nek mburi ketok. nek mburi aja ning ngarep. Iya. Sik to. Kowe ngomong sakmono mbane kok terus ning mburi nyapa? Akhir-akhir iki aku geger kok. Kowe iki kowe kok iso geger ki lho wong. Geger. Kowe iki ora mungkin geger karo bojomu. Ya apa, Pak? Lah bojone bisu kok. Loh, Apa? kayak ora bisu kayak lambene tak alteko. Walah, badanku lek ngelokne piye wong bisu kok ya. Kene tak omongi tenanan. Ah, Pak Katijan kalian Bu Markati. Kuwi wis ana tetembungan sing endah. nuturi neh iki lho, nuturi neh lho Dek. Dadi
Duk model mau ngenyek to duk kowe iki. Apa tuh iki? Seia sekata. Iya yo. Aku omong ki paling tidak stop. kamu perhatikan. Lho yuk tak. Apa yang saya sampaikan itu apa? Iya, iya, Makna intisari ki kepiye? Iya iya. Aja njur nyawang tok terus ngino ngono kuwi. Sing ngino sapa aku ning budal Rapik. ngino nyapu. Sedulur-sedulur ning perlu kasih support ngono lho. Paling ndak ki melu mikir aku ki piye. Unturannya apa-apa dikukur. Mikir kowe mikir bojo kowe bingung. Aku ki maringi wedar ular-ular ngene iki sawangen sithik ngono lho. Lajengengesan. Heeh, dadi kudu siap Ngono segala lho. Disawang waktu. adike arep omong ki disawang. Nggih Dimas. Nah, ngono lho rukun. Iki dipirsani para penonton-penonton. Iya iya ngoten yo. Wong ya kritik karo sing sepuh ya kudu ngajeni. Contone aku karo kakangku sing ngendang lho Pak B lho aku basa. Ngapunten Pak B. Wah, sapa? Nggih Dik Gareng. Sampeyan ora ngajeni kowe. Lah piye? Nek ngajeni ngapa lungguh ning kono? Mbok lungguh dadi siji. Ayo. Lah kono tak kene ngarep kene malah ketatap debok ngono kaya ngawur kaya. Dengi di bangku, malah kaya purel kok Bagus. Tak takoni pilih sapa Pak B? Pilih kowe. Lah kok ngono lah. Pak Katijan. Pak Katijan. Saka tembung Katijan. Kamika saka ukara karepe kasembadan ngluwari ujar ngentekke ragat golek nikmat insyaallah adoh saka laknat pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ngono lho. Pinter iki jenenge agamis. Ti sing loro. Ti Iki nyapa to? Biasa. Dilem ditangkap mbok lem biasa. Ti itu adalah Titipan. kami kok karep Mas. Karep. Ti itu adalah Ditiwanci. engko tak idoni raimu lho engko. Lu nyapa aku iso ngidoni raiku dhewe ya. Ndangak, lek ndangak iso lek ndangak. Ti itu adalah tidak lepas dari seorang tua untuk mengarahkan seorang anak. Oh ngono. Dadi wong tua ki wajibe cilik gedheke, gedhe minterke, yen wis minter mulyake. Wong tuwa ki mesti rekoso kanggo anak. Ning urung mesti yen anak ki ngerti rekasane wong tuwa. Niki lho. Tangkap ngelem. Janjine. Ngapa to kuwi? Diatek iki iso. Ngali ora. Mengganggu konsentrasi. Duk nyisarene Duk. Iki adikmu iki wae kesempatan to. Kowe iki padha-padha golek pasarane adikmu ki ya kaya upama jan ngono ya aja mau omongne jan. Aku payu kowe ya melu payu. Nah ngono. Aku laris sampean ya melu laris lho. Nah ngono. Dadak. Wong klitiki beneh ora ngejak sapa-sapa sing dijak ya kakange. Ya ngono to. Iya lho sing iso diapusi mek aku tok. Aku dibayar pira-pira manut lho. Lambemu dhewe tuku klambi jare blangkon barang ki apa rumangsamu? Mosok klambi ngene 450. Lha aku lek blonjone ning Solo. Ning klewer lho mek 120. Lah terus perjalanane. Ngene iki ning nota yo 450. Lambemu lengo wangi tak pundhutne dek iki. Lengo wangi matamu. Lah apa? Pokoke aku minyak tawon no. Rumah aku. Batinku tak seblek gak kena video les ngene-ngene. Lah kok minyak tawon. Apa-apa le. Jan. Janji. Itu adalah janjinya selalu ditepati. Oh padha. Inggih. Kowe karo terok-terok kakangmu to. Apalan kuwi ndek iki sing digene kono ndek iki ya kumek janji ngono. Wong ngono. Sing Nang kreatif. etan kono to ndek kenane ta? Sing kreatif. Garwanipun Bu Markati. Maringi kepuasan dumateng garwanipun ngono biasane. Marno tembungipun Marem matine. Heeh. Tembungipun mar nika. Marem. Kowe meneng to. Aku tak omong. Ora lho kowe wong loro kok dibedhek kene kok kenek to. Kowe golek dalan liyane. Kula duwe, Pak. Lek kene ngulon kowe ngetano. Mari. Alah. Mari ki lara apa piye? Mari ki tembunge wong tua, mari ki obate ora kok duit. Obate ora kok rasa. Ning obate anak kuwi iso mulyake wong tuwa. Kadang anak siji ra iso, anak loro ra iso, anak telu ra iso mulyake wong tuwa siji. Ning kadang wong tuwa siji sik iso mulyake anak lima. Oh. Niki lho, Pak. Anak lima. Nggih, kula marine wong tuwa ora kudu dinehi dhuwit, Pak. Dadi anak lima urung mesti iso mulyake wong tuwa siji. Wong tuwa siji iso mulyake anak lima. Kowe iso omong ngono ki mesti iso nglakoni. Loh, tak mulyake. Berarti kowe mbiyen mulyakne wong tuamu apa ora? Lho. Mulyane apa? Ayo. Wong tuamu mbiyen mok mulyakne apa ora, Mas? Bambang Blengur ke. Tak mulyake, Pak.
Napa? Sareane bapak niku sakniki kula wehi fasilitas. Apa? AC. Sarean kok diwehi AC. AC piye sampean iki? Apa? Nggon kijinge tak wehi lampu kaya son horeg, Pak. Ben Iya. padang no sareane piye ngawur ae. Menu kok ne lampu. Lah anu kok ne purle kowe. Ruasaku. Kira elek to omane. Klutuke kowe iki Kadang iki ngono anak loro mesti mbela bapake mbela ibuke ning iki ora, Mas. Ki Piye? anak loro iki kadang sing apik siji, sing elek siji. Oh ngono. Nggih, Mas. Nira ketara to. Wong kula ngomong apik kok ngriki elek terus. Berarti lak sing elek niku. Wong iki sing ngelek-ngelek wong iki berarti sing elek sapa, Duk? Sing elek niku to. Endhok ki sak petarangan padha putihe. Ning nek netes dadi kutuk, biasane nek sing bosok barang. Bosok bene. Semene pakan ndok. Endhok tak ruwemet masak. Enak balang lendasmu ya. Walah, kowe iki ada-ada apa naraga ning kene kok malah balang-balangan ndok. Ndok butuh balang ndi. Wong iki mbok kaya mantene iki balang-balangan suruh. Balang-balangan apa suruh tekan ndok ngono kae kok. Kula tembunge mar kok mari. Ndok karo balang ke. Mari. Marka. Ka. Karep lan sediane wis kasembadan dayon ya ngene apa. Kan kok sepet saka tembung kasil. Aduh gantine. Kasil wong ki rido. Pak Kasil. Lho. Oh, Pak Kasil. kasil ki berhasil, Mas. Oh tak kira lek Pak Kasil. Kesuksesan seorang anak itu adalah doa dari seorang ibu dan bapaknya. Niku lho. Jadi surga itu ada di telapak kaki ibu, Mas. Lho tuk rungokno tuk. Sing ngomong sapa? Ibuku ya kene iki lho. Kene caplak tok ini. Lho. Tembung endahe ngono kuwi, tembung api ngono kuwi. Mula makmar kok kasil. Katik lho. Tik kowe ngerti ra? Lah mikir kowe. Lho. Tik itu adalah titik-titik terakhir. Mula nek wis duwe anak kok nganti lunggone ning damparing keprabon sing jenenge kuwade, kuwi titik terakhir wong tua leh ngentaske anak. Kuwi lho. Ngerti pura kowe? Lah berbobot. Lah ora ngerti ta kowe? Wis iso tuk. Alah rupamu kowe. Kowe jelasne sing luweh saka adimu iso. Ora mudeng, Pak. Kene Adimu ora pati jelas iki mau. kene lulusan Jajal cetakno. Ki undangane iki. Iki undangane. Jale. Jajal iso maca apa ora? Alah, ndase diudeng-udenge mleset kabeh ngono iso. Arepe nerangi. Lho iki. Iki to kluthuk iki pantes ngangge udeng dek kapan kaya Agus Kibot ngge udeng malah kaya wong lara ndas. Haris Setiawan. Haris Setiawan. Suarane lho ora menguatkan. Kiri nyepemek. Karo Nurika Pujiwara. Rika karo Haris. Alah. Riz. Wah, Dadi manten kuwi rasa kakean tegese kakean beban. Kok kakean lakang piye to rumah aku. Gak aku ngrungokne bingung aku. Kakean apa? ya ora Beban. Oh lah ngono lho. Kakean lakang wis ngene akeh. Aku kaget aku. Riz, ngene. Ndi Riz? Mantene Mas Haris. Napa golek manten? Tuh, nuturi ngene iki, kudu jelas. Lah. Aja kaya kowe. Riz. Ya, kok tuwek men kowe? Udu. Mangklekmu kowe palike kok iso. Kok bali. Kok wireng. Mripate lho. Kamu harus mempunyai moto bahwasannya happy wife, happy life. Wah, Tegese bahagiakan istrimu. bahasa Inggris iki. Insya Allah keluargamu akan bahagia. Tegese kowe nek nyenengne wong wedok, Alah. kuwi kudu bisa insya Allah kabeh kowe bakal seneng, bapakmu ya seneng, ibumu seneng. Mergo rumah tangga kuwi yen kowe keluargamu ora harmonis, keluargamu gampang geger, kuwi wong tuamu mikire luwih abot saka awakmu. Mergo wong tuwa ki nun sewu, sok kala beliaunya itu tetep paribasane wis nguculne kowe berumah tangga, ning tetep mikir apa sing dadi kekuranganmu, apa sing dadi permasalahanmu. Napa nyawang aku kono lho, nyawang kono. Nyawang aku. Nyawang aku kok. Oh, wong loro ki urip dhewe-dhewe Lho kene Pak. Yen iso bojomu bahagiakan Riz. Rika kudu mbok bahagiakan tegese ngene. Kowe yen pengen bahagia, kuncine siji. Apa? Aku ki rumah tangga Riz, ndi to Riz iki? Kowe iki lah nyang apa mantene ben jagongi kancane Ben tamu. kita Pak, ben kita. Ngene Riz. Tamu. Ora iso mbok goleki bocahe ning bengi iki lagi berpacu dalam melodi. Wong wedok kuwi yen iso kaya aku iki rumah tangga ki 15 tahun. Kadang-kadang kok kadang-kadang kurang kok 17 tahun Riz.
Aku ki rumah tangga 17 tahun, 2 tahun yang saya jalani. Iki permasalahan yang selalu timbul dalam rumah tangga saya. Apa kuwi? Setelah saya cari, apa yang penyebab permasalahan, apa penyebab kericuan dalam rumah tangga saya? Ternyata satu, komunikasi Pak Gareng. Oh. Yen iso, yen sampean gelem rukun awet karo bojomu yen iso, aja omong-omongan. Cah pekok ya Sik to. Iki rumah tanggane wong lho, Tuk. Iki Ora rumah tanggane wong ora iso lho ke Pak omong. Gareng, tapi riset kula niku ngeten iki Pak Gareng. Tapi lek ora omong-omongan terus lek komunikasi piye? Kita pakai Sarana komunikasi iki menggur omong-omongan. kula niku rong tahun. Aja nek kok awake dhewe kae lho, jinggel-jinggel ning njaba omon-omonan ngono kae lho. Omongan Pak Gareng. Lah Kula iya. niku rong tahun omongan kalih bojo kula niku gampang geger Pak Gareng. Lah terus? Lho, kula omong pisan, wong wedok omong papat. Pedot bocah iki. Kula omong loro, wong wedok omong 8. Pedot tenan Niku bocah. wong wedok kata niku Pak Gareng. Oh. Mergo wong wedok ora gelem kalah karo wong lanang. Wong lanang sak kecap wong wedok. Wong wedok iki paribasan 1000 kecap Pak Gareng. Wong ngono kuwi. Kowe nek ra seneng pegaten kok tak lungsurane. Sik doyan kowe. Mas aku. Lho, Sik iku kurang lho kaya. ke Pak Gareng. Dadi carane komunikasi selain omong-omongan, Ojo omongan, ojo komunikasi, tapi kita tetap berkesinambungan pakai bahasa tubuh Pak Gareng. oh komunikasine ngangge bahasa Bahasa tubuh. isyarat. Isyarat. Tubuh apa wong tangane bojomu mek kawil-kawil cendak ngene kok iso. Masamu bebek Mas iki. Dadi kula nganti sakniki awet rukun ayem tentrem rumah tangga kula niku ora omong-omongan, tapi saya itu apa yang saya inginkan niku kula gawe bahasa tubuh, bahasa isyarat Pak Gareng. Contone. Contohnya apa? Nah, upamane pengen kon gekne wedang, kowe piye? Kula niku lek kongkon gekne wedang, Ha. biyen lho. Heeh. Biyen sik gelem omong-omongan, kula mesti ngeten, "Nduk, gekno wedang." Niku bojo kula mesti nyauri, "Ora tau blonjo gekne wedang rumasane wong lanang apa?" Yo, Rumah pas. kula. Niku mesti nyerewet era umum. Tapuk cangkem. Akhirnya geger, Pak. Nah, terus Tapi sakniki kula ora tau omong-omongan ning mung gawe bahasa isyarat Pak Gareng. piye carane? Cuma ngeten kula. Anu kowe bojoku. Pegah gila. Ora etok-etok maneh kok ya. Oh aku wedok ngono to. Heeh. Masyaallah. Dadi kula ora tau ngeten to. Heeh. Dekne ya sik njaluk tulung. Lho nyambut gawe no. Iki nyambut gawe cuk. Wong loro ki kok iso bahasa Jepang Weh, ya. asli ket mau nesu karo aku, Mas. Lah kowe iki pancen kudu dinesoni kok ya. Bojoku. Ya. Heeh. Kula mek ngeten to, Pak. Yes. Ora krungu. Piye? Kumat to kopokmu. Lah, aku Ya kowe ora- bojoku yo nyauri Pak Gareng. Piye? Ora meneng tok ngono. Piye, Yo piye? ngene lho, Bos. Piye? Hei, hei. Ya. Ngene. Oh, mantu. Mantu. Pak. Yo ora nyauri ngono, Pak. Cita bojomu wong apa mentok to, Tuk? Nyapa? Malah kaya hiasan. Jare mbok kon ngene. Ya mek ngene. Oh lah iya. Pisan to. Nggih, nggih. Contone nyun apa? Nggih. Ngombe. Wedang. Nggih, nggih. Ngombe. Kula mek. Nah, Lah, iki piye? Iki maksudnya piye? kula mek ngeten tok. Ngeten tok nggih. Bojoku langsung seruntul ning Tandan gawe. langsung mbul ning pawon, godhog banyu, umup, sret, Nek wis bar umum grujuk ning ndasmu. Yo dikene wedang kok. ra roh, Mas. Kekne wedang, Pak. Pomo kon jimukne mangan. Lho kula nggih ngeten. Ngeten. Wong ngene iki mangan. Mangan. Nggih ngeten iki. Bojoku langsung ngepot. Langsung ngono kuwi. Langsung ngepot ngeten iki. Pomo kowe arep adus kon jimukne anduk. Lah kula mek Niku napa, Mas? ngelu ndase. Ora maksudnya. Anduk lho. Oh iya iya. Oh. Terus kowe piye? Kowe piye? Ane ping Langsung serindi juga anduk, Pak. nggih nggih. Lah nek pas malam Jumat. Upamane bengi. Nggih. Bengi pas pinuju kowe kesel, leren pengen cara anune bulan madu karo bojomu. Piye? Bulan cara Oh seneng. berarti bulan terus di Andon Asmara. Wis ngono. bulan terus dicuti madune. Ora, bulane iki bojomu sapa jenenge kok madu? Bojomu madu ya. Kok rumah aku bulan di madu iki. Maksude wong pengen andon asmara, olah kridane priya lan wanodya. Hubungan biologis. Nah, ngono lho. Oh iya. Kene iki lek ku ngelus tenanan kowe iki malah Haris karo Rika. Lek ngombe, piye kuwi? ngombe ya. Heeh. Ngene, Pak. Mangan Ya.
ngene. Heeh, lha kuwi. Kalau Nggih. pengen bercinta. Heeh. Bercinta. Lek adus ngene, Pak. Heeh, bercumbu. Lek pengen mobil aku pengen tak kunci. Heeh. Sunah Rasul. Lek pengen jalur sungkas ngene, suri. Heeh. Nek kepengin kumpul lho. Lek adus ngene, Pak. Atus, lek mangan. Ngene. Iya. Oh ngono. Awakmu karo bojomu gancet. Tik kowe. Angel iramu. Lah kuwi tak elus kok ya. Lah jelimur terus e. Mas Saya ndak tak amri kowe karo bojomu gancet. Adu dengkul. Nah, piye iki? Kodene piye? Engko ben dipraktekne karo mantene. Ayo ngene. Iki contoh. Ah ngene. Set ngene. Melet sik sithik. Mosok dadak kaya anu, Ya, melet kaya sithik. kelarap melet ngono. Melet sithik. Ngene sik. Ngene ta. Oh ngono. Terus akhirnya dia nyawang aku stret. Loh, kuwi apa iki? Kuwi kok nyapa kuwi? Nyepot katok. Tak bleset ki bleset. Mas aku. Ngene kok apa? Mas aku lha sapa ngerti kena anu sikile apa jenenge likaten apa ngerti kok ya. Kowe iki ngawur. Ora cetok. Tutur sing apik. Nggih, Pak. Muga-muga. Ya. Pokoke ndongakne. Sing baku didongake mirang ngantene ya wong bagus. Mantene muga-muga Mas awet. Haris, Pak heeh. Jan karo Butik muga-muga ya tetep Sehat. Terus penonton sak menembane muga-muga ya tetep kabeh doke bilane cedhake rezekine. Tak Amin. duduhi tata cara ben kabeh kuwi iso sinau. Lagi ya. Ini Apa sampean kuwi? kok kono. Hmm. Mbak izin ngambil panjenengan ngancani Mas kula. Ingkang pundi? Ingkang pundi? Mbak Kris. Mbak Kris. Oh, kene Kris, sikile digawa, sikile digawa. Kris iki. Omong-omongan lho, aja nggae kode lho ya. Eh, Omong-omongan. ngambil ngene Nah, pun. Jajal ngene ya, Kris. Pundi. Ngene. Ngeten. Nah, Kaya kluduk mau kuwi njajal. ngeten. Wong ngono. Ki apa iki? Mbak Kris niku. Dik, Anu, iki. Loro ta putumu? setunggal mawon pundi? Meme. Ha Kene, sing kene, gedhe dhuwure padha. Kene, Nah. kene, kene. Nah, Lagi Rendra nyapa mau kene kene iki. sik nyilih dulu sik. Alhamdulillah nemu Ono keris. gandeng. Loh. Sitok wis dijaluk wong iki. Lho Mas aku Kuwi ilang neh. ora cetha. Urung lunas iki. Nggih. Nah, tak contoni. Sing Heeh. aku sing putri kono, sing putri. Wong ngono. Kene, Nduk. Dadi apa iki? Bojomu. Bojomu. Piye to Duk kowe kok tilang-tilung kaya entung ki? Aku bapakmu iki ibumu. Enek sing cilik-cilik. Ayo kuwi dinikmati to. Kuwi lak ya proliman gumul to kuwi. Ngono kene, lenggah kene, Nduk. Iki jodoh ki tan kena kinaya ngapa jatah ki ngono. Dadi ngene iki ben sok kena kanggo contoh anakmu. Kono kok kono. Kok nduk mundur. Liyane iki. Wis todok mundur. Nah, Nyang apa to wong Kris ya halus lho kaya. manuta. Kuwi duwe pabrik gedhe lho kuwi. Apa? Cik Yen. Apa Cik Yen? Bakpo. Wah, Rada mundur to, Le. Rada mundur. Wah. Nah. Wis gandeng bojone. Sampe ning kene ya, Nduk. Rada ana. iki dadi sapa? Bojoku no. Wong ngono, kowe dheke milih. Oh piye saiki wenang milih kok. Masa aku mbok pilih iki. Wis to nikmatono. Ngono ya iso ngentut lho ngawur. Oh, klitik ki Lah ngawur. kowe nek ayu gak iso ngentut mriksane ngawur. Ndek iki lemu itu. Mbok yo sing rukun to karo sing wedok ki. Gampang lapuki. Ora apa-apa kuwi wong wedok latah ki ngono Lek kok sik ya. cilik penantut. Iki Pak. Aku kok. Rah rikata wau. Ngentutipun Wah iki manten to? Keno. Anu angge ganjur ora? Mboten. Oh enggak. Sampun kabedol pinanganten kekalih saking wonten Kapi Dalem Agung Bapa Rudi ing samangke jengkaripun pinanganten kekalih kapapak ungelipun lagu PP apa Kowe engko kayak Willy. kowe engko tak kapapak Kotak. ungelipun kodhok orek. Oh manten. Yo donga pangestu, dipangestu. Dumateng sayaning para rawuh kakung miwah dak putri. Au. Ing samangke jengkaripun pinanganten kekalih kalarapaken wonten ing Stinggilagung. Sineksenan.
sineksenan Ketok. ing samangke temanten tindak sak pecak nut jumangkaing suku kedeping netra. Bojoku pemain sirkus. Ya manut. Ora manten kok pencolotan iki lho. Yo cayaning para rawuh kakung miwa putri kang dadi kinurmatan. Ingkang sampun satu kersa caos doa pangestu dhumateng pinanganten kekalih. Wah ketoke mantene anak kadal iki, melet terus. Sampun titi wanci hanggenya. Wonten ing adicara sesungkeman. Iya. Ijane panganan opo? Bapake iki nyawang apa to bapake iki kok ya Ngene tok wis wareg. ora. Ing samangke Kowe iki njawe lho ya pas kicomania lho iki. aja samar ndoke butuh pecah angel. Kene lho. Kene Ting tung ting. alon. Kang trimo. Ing samangke adicara sesungkeman badhe kawiwitan. Temanten putri nyuwun idi kepangestu dumateng Kanjeng Rama. Tuwin Kanjeng Ibu. Sulistya ing warni temanten putri hanggenya nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng. Mantu kurang ajar nyewowok lambene mara tuwa. Sampun kawiwitan. Temanten putri nyuwun idi pangestu. Kok timpuh to? Kan. Piye to manten iki ya? Rama. Rada adoh, Nduk. Sik. Kowe nek nangis kono aja mangku rene. Hah? Aja mangku nek mikir engko kena miku susah lho. Konslet ngono. Ketatap no. Nah, kaduan. Rene lho. Oh Krisnia ya nglawat bakat nglawak. Nyawang bapak. Bakat nglawak kareku ngono lho kok nglawak bakat. Rama. Piye anakku cah wadon? Krisnia. Kula nyuwun pangestu. Kula nyuwun pangestu Rama. Mugi-mugi Mugi-mugi anggenipun kula berbayan. berbayan Berbayar menika kaya pulsa. rumah saku. Berbayan Bebrayan. saged adat runtut selaminya. Iya nduk ndak pangestoni muga-muga dungane Rama Ranana liya mung siji bisa tumekaning pati kakilanini Kang Jinangkung ya bocah iki. Injih Rama. Ing samangke sampun paripurna anggenipun temanten putri. Oh iya batu. Nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Kayak bejo. Anu to. Tumapaking Mbah Bejo. adicara temanten kakus nyuwun Temanten jumbleng. Kakung. temanten kakung nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Ibu, Apa nggih? Oh ibuke halus. Lho. Oh tak juwotos ndasmu. Nah, wis duwe dhewe kok. Iki karo ibuke dhewe lho. lah ibu yo gak pareng. Ibu ki titiane bapak. Masaku. Wis nek kono wae, ora cedak-cedak. Kono lho. Ora mantene lanang malah kaya kanguru ngono disawange. Asine mbiyen sing tak seri ibu iki dudu iki asine mbiyen. Lah nyapa kena anake? Lah sing mendem iki yo. Masaku. Ayo, Bu. Bu, Apa le? nyuntung pangestu muga-muga anggen kula bebrayan kalih Krisnia menika muga-muga ndang pegatan ya, Bu. Piye to kowe iki? Harmonis. Harnomis. Atut runtut. Atut runtut reruntungan dadi keluarga sing harnomis. Iya. Harmonis. Harmonis. Iya le. Dongane ibu. Muga-muga wala-wala kuat to ya le. Kok wala-wala kuat to iki? Mergo lek ngopeni wong wedok niku dadi pasupen rumah tangga.
dadi presiden. Presiden Omar Suben. Presiden Omar Suben piye kok. Oh, sik to. Ora anake lanang kok kudu nyosor to kowe iki. Wah, dibisi presiden kok masuk band. Mas aku. Presiden Lah rumah nyapa ora tangga. blue band pisan. Nah, kuwi sungkeman lanang karo wedok, dioper, oper ora iki? Ing samangke Awal Pak Gareng. Lukar gumantos temanten putri wonten saandhapipun Kanjeng Ibu. Lajeng temanten kakung wonten saandhapipun Kanjeng Rama. Yo, yo. Budi. Iki sing lanang awake kuru sing wedok lemu iki. Goncengan montor ora njum. Ing samangke dumapake ngadicara nyuwun dipangestu badhe kawiwitan wondene temanten putri disiki. Anggenipun nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Ibu. Ya unta. Ibu. Dongakno anakmu. Wah, anakmu to iki. Muga-muga anggenipun bebrayan. Aku ndang sugih ya Ibu. Yen ora sugih, bojoku tak lebone. Pesugihan Ibu. Lah kuwi jenenge wanita kreatif. Keluarga munyuk. Iya tak pengestoni, Nduk. Ing samangke ono sing sopan. Ing samangke ungelipun kodhong oreha ngiringi anggenyo temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Pangucap lan pangandikannya kang dadi landhesing ati. Nangis yo Le. Iki nggon tiba titiwanci nggonmu nemu kabagyan. Boleh kok beten kian. Anakmu nangis. Kowe nangis bapak nelongso Le. Cilik tak gedheke. Kowe gedhe tak pinterke. Yo kene kowe seneng nggonmu mama. Aja nganti walehmu mama. Aku sing Mas aku. Pisan sekali-sekali. Bapak. Bapak. Le. Colno Le. Bapak trauma Le. Nyang apa to disungkemi kok? Sungkeme piye? Eh? Lah iki kok lak wajahe malih lho iku. Pak malih piye? Lah maune uapi iso mluncung ngono. Terus Mas aku. sing apik Le, ora ngono Pak. kuwi dalem Le. Sepisan kula kondo, Pak. Pesing nek iki. Sik. Iki Urung, kowe urung njaluk donga kok iso. Pusing ramu. Njaluk donga sik. Ora sawi kowe. iki lho, lemu dadi manten acara iki ngantek Sik kapan? urung. Sikilku wis ngene terus iki lho. Iki tak kenene jomplang iki. Kula nyun donga muga-muga Mosok sayan rewang gene manten sak uwen-uwen. Dongane ya Le. Enggak, awet ya, Pak. Muga-muga awet lehmu omah. Aja mbok gawe lara ya Le. Nggih, Pak. Yen kowe lara. Yen kowe lara. Aku yo lara. Anakku sing bapak tresnani. Kowe tak tresnani. Aja ngarani bojomu ning tresnani. Kati-kati. Ati mbok siap-siap. Ora ngene. Wes Krisnia karo Mimi balas dendam kaya. Piye lemu dadi manten seneng? Keluarga asu. Piye to iki rumasaku? Nesu iki lho. Nyapa nesu lho. Mantu rung sewengi anyaya. Lah kowe salah dhewe pegel karo. Mosok dadi manten pisane korban ndas ya. Mesakne lho rumasak. Iki ngene, Cak Bagus. Ngene piye? Lho piye ya ngene ae awake dhewe. Mosok ngono ya. Pesing nek. Lah ora apa-apa, ngono ki langka lho. Adimu beneh karo panjenengan iki. Menika pundutan dari
Tuan rumah Pak Katijan ngersake tembang sing enek hubungane karo manten. Oh nggih, manten Nggih manten. menika podang kuning. Oh. Podang kuning. Oh iya manuk kok kuwi. Lah iya enek hubungane ning kembar mayang lek enek manuk-manukane to. Lah iya. Mbok karo anak ki nembang podang kuning. Dik benakno udenge kakangmu peh rumah Sing aku. apik ini. Ado-ado kok anu kaya udengane iki sing aja kaya lele ngono kuwi. Seniman ora tertib blas. Ora udengan iki mbok ya. Mbiyen nang siswa budaya kaya wis diwarahi to udengan iki. Piye ta? Engko suwi tenan lho. Tak privat iki. Jale balenono jale. Nggih, Jar. Baleni dipirsani budayawan sae-sae to. Saiki Dewan Seni rawuh lho, Dewan Seni Kediri Pak Sokip. Ngono lho. Pak Sokip Bedali. Iki malah Dewan Keseni iki anggota DPR Sapa? Warana Dik, Warana. Gawakno, Nduk. Hmm. Maju. Ketiketan. Ketoke klithiki dendam karo kakange. Ketok kuwi arep ngepek bojone kakangmu ketok lek caramu kaya ngono kuwi. Nah. Iya. Wapi malah pantes sampean. Nah, Ada kamandanu. Kok malah ngono. Kowe Lek lek lampir ngene. udeng-udengan malah kaya culidin iki kaya lagune anu apa jenenge Podang Kuning. Digawe rada anu ya, grengseng ya, terang tunung danding tungtak seng. Terus crut ngono. Dadi Mas, sampean karo kae. Apa? Lho, ben dadi jarane wong jaranan kok. Oh iya. Serompete enek ora serompete? Ada. Oke. Ayo. Neno. Lho, Mas Ruduk dadi jarane lho. Ah, Iki Mas Gareng nyuwun jaranan kok iso. Heeh. Dadi Versi J. Nah, Pas. bojomu biyen lah ya pemain jaranan to. Ngono. pemain jaran tapi sedina mlebu rumah sakit. Lah nyang apa? Fisike ra kuat kuwi. Dane yo kuat. Terus. Pas ngene to. Heeh. Lah kok keplegang. kena gedheke serot. Suwek ya Mas ya. Mas aku ora cetok. Mungkin asing merban ya awakmu. Sik to gedheke kok milih ki nyang apa to? Gedheke jaran ki to? Gedhek, Kok ya. milih ngeneki? Pas jentar-jentar surat tanggapan Mas kan. Aku gedhek kok. Yo, Coba maju, Dok. terang dundung. Wes. Lak. Woi! Bedali. Lole. Oh. Ah. Po. Hey. Ho. Ayo. Eh. Lole. Intro trompet. Yo. Menika Pak Katijan pundutan panjenengan Podang Kuning. Ae. Ya.
Oke, oktav kok. Yo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Oke. Keluyuran anggole isih tak sayang. Bagus. Mubeng miterengkanku goleki norek rasa esuk ewet nganti bengi. Manem yen nganti Nak amu kuwi ning kene. Kreyang. tak sawang mencok neng ngepah. Yo. Kekancangan tak rindik Dawan. Sarwi ngoceh dheweke ngelih bencokan. Wilake tak suwun mbok ecet-ecet padang kuning agawe pikir Eseme cah. Nah, lo. Iki lho Pak Kir. Eh. Oh. Saya ndondro tak sranani sun pikat kulo temen. Ono Krisnia, ono Meme, podang kuning, Duojo. Cakram Jaya Indonesia. Oke. Wis ora krasa keluyuran anggole isih ketak sayang mumpung pinter angon Goleki. ora krasa esuk awan nganti wengi. Ah, tenane. Podang kuning. Akawe pikir aku ngombe seret ireng kak sawang tambah manis ibu bunga yen lakon nyanding sliraning Loh. Dodro. Tuh. Lo lo le. Le le lo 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 le. Le lo lo le. Oke, iki mau podang kuning. Nggih, nggih.
digarap versi J. Jarar-jararan. Pancen yo seni kuwi sentuhan hati nurani wong Saestu, bagus, saestu, Mas saestu. Jok Liding, Mas Jok Leresipun Ludu. ngoten, Den. Lugune kaya penjanipun Pak Katijan sak keluarga, terima kasih. Nyatane nggone tasakuran dauping pinanganten Mas Haris kalian Mbak Rika. Yo gelar wayang kulit, gelem ora gelem penjane wis melu nguri-uri Nggih, Budaya. kabudayan. Iya. Awake dhewe kan pelaku budaya. Dadi wong lu ngeten iki, Mas. Makantar-kantaro kaya ngopo, karep kaya ngopo, nek ora ana sing nguri-uri kaya penjane ngurip-urip nanggap ngene iki ora iso. Ora dadi apa-apa. Ora iso mlaku. Niki sing diarani Pak Katijan kok selalu mengutamakan berbagi kebahagiaan. Dana rasa. Leresipun ngoten. Dadi sugih ora dirasake dhewe, njur didonori donodriake lewat budaya. Iya, Enten, Mas. mbakno ki dijangka setahun kepungkur penjane rawuhna Saestu, gubukku. Pak. Oh, niki Adoh saurunge wis ditata. Alhamdulillah bengi iki awake dhewe iso sowan kanthi seger. Niku lho seger, Pak. Waras. Seger kewarasan. Loh, iki. Ngono. Piye kowe seneng to, Tuk? Loh. Seneng, Pak. Bengi iki. Seneng niki iso nggo nyicil. ora kok nggo Kowe kuwi nyicil. mesti nyemoni kancane. Maksude Mas. ngene Aku iki nyicil, gelar Pak. budaya. Aku nyicil. Kowe nyicil ngangge me apa ora ngarepe? Gimana? Mau cicil boleh menteleng. Lho lah Pak iya. Katijan gelar budaya. Ah. Dalang Rudi Gareng ditekakno. Son dionekno. Ah. Panggung ombo disewa. Ah. Sik nimbali waranggana karo yoga. Heeh. Lah iki nyenengke para warga. Lah njur umpama sampean rene teko, kuwi ora apa-apa. Lah kowe tekamu rene sing mbok pikir apa? Sing tak pikir inggo bayaran piro. Ah kuwi Kowe klos. kowe tak ketak lho, rupane kowe ngomong aja siji aja ngomongne bayaran, Betul, loro aja ngomongne Kurang. kekurangan. Betul. Nah, Dadi Wis cukup, Pak. sing apik awake dhewe hitung-hitungan ae. Mas aku ora cetha kaya. Lah, Iki tak dekne presiden telu langsung ya men saya gayeng. Nggih. Men saya ana Mega Wigati, ana kae sapa kae Mbak Yuni Mega kae sapa lah jenenge lah. Intan Budi Legawa, Nggih. lekenu endut-endut. Karo Mega. Karo iki kok ngantuk to sampean awan nyapa to ora turu to awan. ngawur rek. Dondomi kathok ngono lho. Mas aku lho kok Lali Mas aku karo Kira, karo mboke cah-cah. Iba, Pilo, Timo, Kenjes, Babu Guru Babu Dubo Jabat Jalan Balagan Ready, ready, hey. Benar warga masyarakat Bekali ngancar Kediri. Pak Katijan, semoga selalu berkah kalian berdua menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah Allahumma. Amin. Wong Ngene iki Mas lho. Gareng ki Not jaman kelakone. ngerti. Nek aku ki hubungannya karo musik ngerti. Kalau digaweke musik luar negeri ngerti. Karena saya mempunyai lagu terbaru agak bahasa-bahasa kebarat-baratan. Bahasa kebarat-baratan. Jadi rodok lagune bahasa luar negerinan. Contone, Coba contone. aminor, aminor. Aminor. Aminor Gus, ora Amer. Anake koplak. Agak tinggi sedikit. Rock iki gaene nadane kote dhuwur. Wo rock ki dhuwur to rock. Mas aku lek endek ngono ben slamet. Tak, debrak, debrak, tak. Ayo. Tempomu cepet. Judulnya saya bikin lagu ini judulnya Heaven. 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 Oh. Luar negeri. Nah. Wah, Bahasa Inggris. Yo kreatif tuh iki distorsi, adik. distorsi, distorsi. Cek, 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 cek. Cek, cek, cek. Nah. Asik. Nah, Kali. Judulnya Heaven. Oh. Heaven. Heaven, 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 heaven. Masuk dangdut. Heaven nonton, aku mohon maaf. Piye iki, Tuk? Suaraku Aku ora tanggung jawab. agak serak-serak basah. Heaven nonton. Kowe iki kadung lek kun marem Lagunya tenanan. rock lho iki. Lah rock bahasa Inggris ki lagu luar negeri tak kira nek kowe iki
kadung aku mikir mbayangne luar negeri. Ora njikok lagune awal tok Heaven. Lah kok tibake penonton. Ayo Tuk kowe gae sing aja kalah karo adikmu. Aku ra iso. Kowe ora iso, ayo kono. Aja kalah karo adikmu, penonton kok. Rumah saku. Pacamu kaya sawung jabu pisan. Sawung jabu. Judule Daya Hari. Aja mblenyek kaya adikmu lho. Kowe tulodo lho. Tokno kae. Wong tuwa ki dadi conto. Judule My Book. Waduh. Buku saya. My Book. Artinya, Oh iya, book itu buku. Heeh, diari. saya, iya. Diari harian. Ben, aku mau traguan, Pak. Cari. Iki kenapa? Wah. Intan menghayati. My Book lagi. Iya toh. My Book lagi. Ya, Lara lho, cok. Judulnya My Book kok iso. My Book lagi. Mangsamu. Ora lho. Tenanan, dek tek. Kowe duwe leser bener. Don Forsa. Waduh, luar negeri. Don Forsa. Ulala. Ala. Ye. Dilepun dase. Don Forsa. Dondong apa salah? Tuku cilik-cilik. Ingong apa tinggal? Takut timik-timik. Dondong apa salah? Tuku cilik-cilik. Ingong apa tinggal? Takut timik-timik. Don Forsa. Lesere wong. Tuk, iki lesere wong lho. Lesere bocah sampe dekok. Aku lengser tok. Lah kowe sak gandeni lho. Lah kowe iki lengser tok penak to kok iso. Lah kowe iki ya ora kena nggih contoh rumah saku. Luar negeri tenan. Kok kene Don Forsa iki dondong apa salah kok mangsane. Nah, Oh tak kepruk tenan lho iku. Ini jajal iki. tenan ya. Iki tenanan, Nduk. Luar negeri tenan. Minor. Waduh, minor. Soale ngene. Iki lho. Soale masalahe Mas Muka iki luwih surprise iki. Oh, surprise. Manu. Oh iya ya. Ngerti surprise to, Nduk? Iya ta. Surprise ki kadang delok JNT, surprise. Masuk. P-Express. Saben liwat Apa iki? aku tansah eling kowe. Oh, nembang. Akeh kenangan ra bisa tak lalekni. Ku lagune dhewe. Coba wae. Kowe iki mari ora sinkron. Ngene lho. Kok enggak kompak piye to? Ku lagu apa? Lagu Wong apa? Iki judulnya angel iki. Karyamu dhewe. Iya, Mas. Angel iki lagune Blangkon nek angel. Ngene lho. Kowe mari ra situasional. Coba cemu sak pira cemu. C. Iki lak meni ning ndi iki? Bedali. Bedali. Tak sawang kowe ayu tenan tak kudang-kudang Iki metu kok ati tenan, Bu. kaya ora iso ilang ning bedali tresnamu tak gondeli aja lunga ninggalake aku iki ning bedali apa kowe wis lali tak cekel trijimu tak gaweni ali-ali tresnaku mung siji ora ana liyane ya mung kowe cah ayu rangkulan ana dadaku Ali sing mangkon ana
janji. Heeh. Iki lek pengen roh sampean ben agak meneh. Wong ngono. Lambe. Apik lho iki improve lho iki mau improve. Jajal Pak Gareng improve Pak Gareng. Aku improveku lagu Jepang ae. Loh, Judulnya Doraemon. Zu, ora zu. Ono enek Suzuki to. Sublak suwan ngeteng keran keting aku. Mbak sesuk budal karo cemple dhewe. Aku duwe cemple liya, Len. Aku ora ngingu cemple, aku ngingu lawa. Pokoke bangsa kewan-kewan pelawak iki mesti apik. Kowe ana kewan to jenengmu? Gak. Ben rada ngetren. Contone pitik-klitik, ngopo? Apa? Pitik-klitik utawa sapa lek kluthuk apa? Garangan. Aja to paling ora regul. Mas Kluthuk. Lagune apa wong telu? Wong telu niki. Mas Kluthuk di situ. Tembange napa tembange? BS. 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 HS apik. BS. Merek sebelah. Biasa apa? Biasa apa yuk? BS. Bokong semok. Bakong Semok. Oke. Lho Putri nang tengah no Putri. Nah, ben imbang. Nah, ngene kan Intan iso cedhek kene, ngono maksudku. Oh, ngono. Cedhek Agus keyboard, ngono lho. Terus tayo. Yo. The song is The Bok. Kong semok ngono lho. Apa ora oleh wong kaya dados. Monggo dipun dahar Mas Kluthuk ngono Mas aku. Monggo dipun dahar kaya ketok ning omah ora masak kaya. Kowe ra ngisin-ngisini. Mas aku. Kale Rumah saku. iki lho sik kerja kabeh kok kowe arep nyangga mangkok mangan bakso. Rono. Nyambut gawe. Sing enom. Wonge kaya adikmu kowe. Lah iya. Totalitas urung wayah mangan ya dheke panggah meneng. Yo, bokong lha kowe arep ngendok. Ora tak delok ki lho pentole Pak Katijan Tak lho. dulang apa piye, Mas? Dulang sambel. Tak dulang apa piye? Ketoke Bilang apa? suara hati. Bilang apa? Bilang apa? Ora astagfirullah, peh mak nying ngono ning. Bilang sambal tapuk iki. Paling ora ya didulang piring lah. Yo, bokong semok. Bakong Semok. Bakong sapa Semok? Rambut disangkut, sangkut. Bakong Semok. Bakong sapa Semok? Rambut digelung mere. Sapa kae kepada mesti tobo pelongo. Terima kasih matur jembanun pinarak rumiyin Putri Sartono Intan Budi Legowo kalian Mega Wigati. Kuwi cara montore ora metik no tenan. Napa? Rotol gigike. Ayo pancen zamane wis modern. Jaman modern iki sepite ya ditata to. Lho lah iki jeneng cepit sing apik ki ngene. Bocah iki. Ngeten nggih wong bagus. Siap. Pangapunten ngagung. Perkara tembangan gegojekan mengko digolekke wektu sing luwih prayoga. Nggih. Sing baku tetepe ora ana liya melu ndedonga. Siap. Apa sing dadi niat kajate saka penjarinipun Soibul Bet? Nggih. Nggih menika penjarinipun Pak Katijan. Bisa kasembatan sedya Amin, antut amin. donga berkah para sedulur kabeh sing padha kepareng Rawuh. pinanganten kekalih tansah manggiya katentreman karahayon atut runtut nganti tekane kaki-kaki dalan